Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Iya. Maksudnya? Nyanyi Sopo? Ngowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Petro. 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 Nyemanya nyanyi nih. Nyemanya ngomong apa tadi? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemanya wis kemamah dasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini apa ya wacane terus? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinaike Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken terus. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Panik atrek mah. Hah? Lumenggung panik atrek mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung panik gasrekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Tumenggung lah tukang dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, lek nesu keri kok kira. Amat banyak ya. Ojo kacut ae. Tengok mati maju mana tampo yo apa ya? Tulis yo banget. Enggak ngomong kok banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon ayane. Incong iki. Trek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Trek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung cikile. Ayo kono nyol Prabu Gindranya namanya. Sapa? Prabu Gindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranyana. Gendra Suropati Gindranyana. Ah, entuk babunga. Ah mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyi ora manyem-manyem. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kecil. Aku
kuwi selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Buan modar mbok man. Heeh. Sarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Itu dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng.